Anakku kalah tibake. Mahes. Jompret. Kae. Dek pelayan kok. Dek Mahes sama dulu le. Asal ngitung. Ngitung. Coba mbok klambine kecantol. Haus mama bawa botol minum mak. Dek sana loh, dek sandinge Toto-toto dek utarane. Sandi tempat boboke Mbak Mega. Pak ada aku aja mak aja disapu Pak arep di cukuki mbok deh. Punya mama le dek botol. Nang tempat tidurnya Mbak Mega. Le nggak boleh lari di dapur nak. Lah nek karo sing dimaem ya neh lho ndek. Wah wis sing dimaem. Patang kilo gemaem wonge belum oke. Enek 70 mbak deh. Heeh, biasanya nggak toko kabeh ya. Seketan ya. Loro to? Aduh gambare Mega bayar lho Mbak. Kuwi mau wis pasang terus kok ya. Aduh gambarku tak weren yo lek nganu gambarku. Nek kabeh. Gelas iki untuk Rumah kabeh sak. Iki prank Masmu. Sawang rong aja. Oh, sak mbene rong aja. Karo sing ngene yo anu main iki. Ya. Buka pisan, terus pisan. Lah kok sandungane gak dibuka. Alah ora sampe buka apa. Mau wis. Kan wis tak omong aja sing ngono kuwi gul wae sing kotak kuwi. Kilo sing murah Ya. yo Meg yo. Ngene selikur. Pas aku arep turu kene ngeleh ngonoan, kok ngene iki. Ya enggak apa-apa sih. Enggak apa-apa barang wis kadung ya. Wis sapa ngerti engko lek wis petang bulan sampai milih sing apik. Lah yo wis Terus aku mau kan dibonusi loro siswa cuma berkah. Nah, sing loro sing telu limo kan akhirnya bonusnya telu loro. Limo tak kerek ning omahku aku sepiro lho. sing telu. Sik terus sing tak bareng tak gendong. Dewi ditumbasni sing limo mas ditumbasni wiru-wiru bener-bener hadiah iki mau. 75. 75. 76 kok. 76. Aku mau kaya rasa ngomong lah enak nek omah ya. Tahu saya ngomong Iya. Bohong aku tak ngewangi ngadari awakmu ketok enak-enak. ora. Enggak memang 76, Mak. Memang 76, Mak. Terus ngene sing tak ambil kuwi ben ning omah. Tendakku ora satu iki. Lah nek emak aku diduki kok. Iya lah. Lah iya, lah salahmu to kok nambahi sitok gak gelem-gelem ya Allah. Mas jare to ane wangi kok ono. Apa wis maleh? Wis maleh. Tasnya panas nih gue sama nyar. Jerewangi sampai jamnya kurung atas.
iki ya. Lek noto wis mari wis enek buahe kae. Nganu ae. Tahune lali ya dimasukne. Ora dedene plastik digorono ben dijepuki amel. Ngono lho mak, urung mari ya mak pikir gue dedene plastik sitok sitok. Lan kadung ben. Gure selamat makan kuwi ya enggak? Yo ora nekane gure. Terus aku dijahit. Ya pinggir nek lawan ngono. Apa? Piye? Ya ini enggak ada yang isi 11. Telas ning ikutan pas. Pas. Kurang 1 berarti ya. Terus satu nek pinggir ngono nek lawan mengi. Padahal aku nyapo, wis omong. Kayak sing sitak wis dibuka. Salah yang lagi botol lu ngomong. Tak gorene tak lung-lungne lho padahal nek tak Oh, lah niku aku menganu Kena antus. batam sing dhisik wae. Enggak nyangka ya. Aku lepang gagung nyongko. Aku yo Soalnya sik enom. enggak kepikiran aku bakal nahdi bapakku secepet iki jan ora nek pikiran piye. wis sapa nek sing mikir. Oh, Iya yo. pegang mau Apa Bu? Sultan karo sapa? Aku kan mulai kokono kae wis ngomong sampean ya, Mak. Sikile Mas Jam wis nganu lho, Mak, biru-biru lho aku kan ngono to. Tapi gemi pas dijak balik ngomong di sing enak yo. Lu ngalah kelingan bayar minan biyen. Oh, sing otang-otang. Ngene mae iki kuwi. Lah, kan tak demoki ngene kupinge. Nyapa, Nduk? Mau demoki kuping kuwi wis arepe mati ya. Wonten, Mbak. Dengan sehat. Pasang gorengan. Kurang Mbak Put. Pasang. Tapi bangga kandel. Lah iya, kan bangga kandel. Mereka mau di kata enggak enak ngono. Banyak ini. Kurang. Oke, Bu. Samene, Bu. Cuma ini Mbak Put ya. Aku. Samene lah. Dah. Soalnya wong lanang lagi ya.
Mas SMP nggih. Sampeyan dolan kok anu. Nang Sungrasri. Lah iya. Gak pokoknya nek foto panggarene dik cek gandengan. Nek iki mau batang kok lek dikono jenengan. Niku wae omah itu. Iki ya sik Bapaknya tunggal ya? Ibu. Kurang sama mami. Enggak doyan margonya Bapak. Lah aku kan gino. Cek tong ya Bu. Aku kecap sama. Bakso tapi ora doyan. Apa? Bakso. Bakso enggak doyan, Bek? Lelek daerah rendah obat apa? Heh? Di godhong ya. Kasih waktu. Oh, ini mak rokok. Lama ngarep sing kene. Sing iki dibuka. Sekitar pira, Pak? Mana hantune? Ayo gas kita cari. Kucing belum. Apa ngene marani aku?